Gawean apa bolo? Gawean apa kae, ha? Gawean apa kae? Angel. Golek pring bolo, golek pring. Sama Pak Subangket tahu ya. Arep gua apa, Wah? Arep gua apa? Wah, arep gua apa? Wah, Pring ini kan gua apa? Kayak zakat sih. Ono Pak ngarep jeklet ning kok. Pak ngarep, Dengan buka pila. ngarep kabeh. Oh, kan apa metutan wae. Kata bolo. Sesangel, angel. Awas. Awas, Mo, awas. Supplier lawan ngapur siap meluncur. No kapur sambat, aja sambat, sabar ya Pak nasabah. Ana lon. Tak unggah ana belo. Munggah ana dhuwure pol ya munggahe. Dhuwure pol. Tungguin Pak Subangket tak nang dhuwur ya, kayak Pak Subangket tak kae. No sambat.